jamaah niku ganjarane lipat pitulikur karo sholat dewi. Asik ganjaran tok niki dereng fadilahe. Saman sholat podo-podo 5 menit. Nalika bareng karo imam niki jamaah niku podo karo sholat ping pitulikur. Tapi upama sampean keri jamaah lajeng salat ping 7 ora dadi ora sah. Mboten sah. Isane dicapai ya hanya dengan jamaah itu. Jadi kalau kita jamaah itu kita salatnya dilipat gandakan sampai 27. Di samping itu salat itu kan harus ingat kepada Allah Taala, khusyuk atine eling dhateng Allah. Lho niki nek kapan gak eling karo Allah wong salate kon eling maring Allah Taala nggih mboten dene kaene. Tapi nek jamaah sak masjid harus malaikat dipersane pape khusuk wis gak ana masalah. Sak masjid sing khusuk separuh, sing separuh gak khusuk. Iki mergo dhek iklim jamaah di tulis khusuk kabeh. Niku fadile jamaah. Sampai sak masjid niku sing khusuk imam tok. Ya mergo iklim jamaah niku kabeh di ganjarku sampai imame pisan gak khusuk. Sembuh niku kok napa niku. Lha niki mergo gelem jamaah niku niki lho fadilah jamaah kok ngene iki. Sejene dilipatno 27 niki. Dadi sak monten katae sampai imame tetep gak khusuk niku tetep di lebokno khusuk mergo gelem jamaah niki. Di samping itu masya Allah jamaah itu madangno ati, penaknya ati. Wong salat niku angel mboten karuan. Salat rong rakaat kok ora lali blas, wis pilihane wong. Pilihane wong tenan. Wis to, rong rakaat mawon to. Iku aja sampe lali blas. Pilihane wong pun. Mergo setan oleh nggodho masyaallah. Padha mawon sampean kali kula padha-padha manusane. Sak dunia takbir gak kelingan apa-apa. Macan Allahu Akbar sampean manggolek dhuwit gak ketemu. Oh dhuwit iki tibane nang ngisor pelosok. Lho niku metu teng hati. Niki gangguane setan. Mulane kon sak durunge salat kon maca kul a'udzu birrabbinnas jaluk dis napa dijogo saka gangguane setan, gangguane iblis. Mulai sak durunge takbir diangen-angen awake dhewe madhep nang Allah Taala. Kudu eling dhateng Allah Taala maca iya kana kudu iya kana sain kudu kelingan. Lho niki salah barang sing asale ora kelingan salat niku karo setan diketokna kabeh. Barang sing lali-lali niku gak dikelingan kabeh niku. Niku gangguan angel salat kados ngoten. Apa maneh salate jungkar sungkir kaya udang ngantuk wis malah rene apa-apa. Niki monggo dikatekake. Mane jamaah insyaallah.